Pintu masuk gratis, cuman bayar parkir yen gak keliru sepeda motor 3.000, mobil mungkin 5.000 lur. Aku dhewe gak nggih. Saiki jane nggih. Nggih, jane kecil jane. Kula pun dugi mriku dalane rusak balik. Nggih, rusak dalane mriku. Jenengan daleme pundi? Bajulan nggih nggih. Niki sampun kondur napa badhe minggah? Oh, tenan lur. Pemandangane terus ademe. Saiki jajal didelok tembusane liwat apa ngisore jembatan lur. Lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Pertigaan Dusun Pogoh, Desa Bajulan, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk, dulur-dulur. Desa paling toleran. Termasuk salah satu pemenang desa paling toleran tahun 2022 dulur-dulur. SDN 1 Bajulan. Jadi dina iki dulur-dulur arep takjak mlaku-mlaku neng gone salah siji kawasan neng Desa Bajulan dulur-dulur. Desane dusune Magersari, Desa Bajulan, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Iki uga dalan nuju neng kawasan wisata Jolotundo, bumi perkemahan, kafe dan resto dulur-dulur. Uga neng gone wahana wisata Roro Kuning, Kabupaten Nganjuk, kang cukup kawentar ana ing tlatah Nganjuk, Kediri lan sekitare. Swasana katon asri, terus didukung tanduran duren, cengkeh, salah siji pusat kuliner buah duren dulur-dulur. Oke, dina iki dulur-dulur arepe takjak nang gone salah siji kaya wis tak sebutake mau kawasan, yaiku Dusun Magersari, Desa Bajulan, Kecamatan Loceret, kang ana dalan tembuse menang nyang Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Dadi saka Dusun Magersari, Desa Bajulan, nyatane ana jalan tembus menyang Dusun Krampiang, SMP 1 atap dulur-dulur. Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, mau keliru lur, duduk Kecamatan Banyakan ya, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Oke, kaya apa keseruane jalan tembus kuwi mau, kang mestine menantang banget lur yen dibayangke. Terus yen dina Minggu, Sabtu, Jumat sore ngono ya, kene iki wis rame banget amarga anane kawasan wisata Jolotundo ngarep kuwi lur. Lah rame urane iso ditonton saka parkirane. Yen parkirane mbludak sampe njaba kaya dina iki lur, ngarep iku kanan jalan. Kiri jalan uga parkiran tapi mau ana mobil siji tok lur. Kanan jalan mobile kaya ngono kuwi akeh lur. Ki awake dhewe wis teko Alas Pinus, lokasi kawasan wisata Jolotundo, Bajulan, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk lur. Gerbange kanan jalan lur. Pintu masuk gratis, cuman bayar parkir yen gak keliru sepeda motor 3.000, mobil mungkin 5.000 lur. Aku dhewe gak ngerti yen mobil. Lah warung rame iku warunge Mbah Kemis lur, langgananku yen ngopi. Oke, ngarep iku gerbang pintu masuk Tugu
Dusun Magersari, Desa Bajulan, Kecamatan Loceret. Dalan iki ngarep yen lurus bakal tembus kawasan wisata Roro Kuning. Ya, endi sing tak maksud, ayo dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup. Terus kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, ojo lali tombol subscribe dulur-dulur kanggo tambah semangat aku ngevlog dulur-dulur. Kene iki biasane pusat kumpule finish napak tilas Jenderal Sudirman kang biasane dilaksanakake ing akhir tahun dalam rangka memperingati Hari Pahlawan dulur-dulur. Yen ditonton tandurane ngrumul banget, muga-muga rimbun suasanane lur. Dalane sawetara aspal awake mulai metu saka kawasan perkampungan Dusun Magersari lur, iki bakal mlebu alas. Muga-muga dalane ngene terus sampai engko. Soale pirang-pirang tahun kepungkur kene iki durung aspal lur. Mungkin yo lagi setahun porong tahun sarehne aku wis ora rene dadi yo gak ngerti, cuman gur kabar-kabare wis diaspal. Dadine koyok ngene iki lur, sanajana cilik yen wis diaspal yo tetep tak acungi jempol. Ning yen mobil pancen ora iso lur, mergo dalane cilik banget lur. Paling sak meter umpama luwih sithik iki lebare dalan. Oke lur, masuk wilayah Alas Maoni yen gak kliru lur, rimbun banget. Aku seneng yen alas ditanduri penghijauan Maoni. Apa sebabe sanajana 3 biasane Maoni ku ora gogrog godhonge, dadi tetep rimbun koyo ngene iki. Beda karo Alas Jati utawa Alas Sono, yen kena musim 3 utawa panas wis godhonge gogrog kabeh. Oke dulur-dulur, kiwa dalan iso diamati wit-witan cengkeh lur. Dadi rasane mlaku-mlaku nang kene iki maknyus banget. Adem sanajana kok adohan sing dhuwur ketok alas gundul lur. Ning paling ora sing ana bagian-bagian sing apa jenenge grumbul kaya ngene iki. Adem banget hawane lur, sejuk. Jajal tak wacane lur apa kuwi lur. BPKPH Pace RPH Bajulan lur. Rakyat pemangku hutan yen gak kliru dulu-dulu dibenerke ya. Iki Alas Maoni maneh lur. Lah iki enek kali saka sumber Buwening lur, tapi engko ae keri-keri saiki awake dhewe sing penting maju dulu. Sampai tekon ndi apa dalane penak terus, yen penak terus bablas wae tembus nang nggone Kalipang. Tapi yen saka kabar sing wis tak rungokne kok koyoke abot lur yen iso tembus, mergo mengkone kuwi jarene dalane ana sing angel, tapi yo wis dibuktekne wae. Amarga pancen aku seneng banget yen alas kuwi wit-witane koyo ngene iki. Tak pikir dulur-dulur mesti uga setuju karo pendapatku. Wong jenenge alas ya kudu enek wit-witane. Aku kan ya tau lur mbiyen jaman SMA melo gerak jalan Kediri Bajulan, yen gak kliru dalane ya iki ya. Engko ae jajal didelok mbok menawa ana petunjuk lur. Wah, ki panase pol-polan lur. Yen gak ana wit-witan ngono bayuh. Budale saka Kediri mang kan ngono nang dalan beh panase jan. Tapi nang kene mergo ya wis cukup dhuwur. Ki ketinggian ya kurang luwih antarane 500 utawa luwih titik ngono lur. 500 meter di atas permukaan laut. Ki lur petunjuke ana lah rute gerilya Panglima Besar Jenderal Sudirman. Alhamdulillah wis tahu sanajana muk pisan zaman SMA, tapi kan saiki sih eling. Iki aku ceritane napak tilas lur.
Lah iki lur, lah kok hawane panas tenan lur, lek wit-witane rada arang ngono. Pinus lur, tapi ya arang-arang. Terus semak-semak, yang ini ki sing marai panas lur. Oke, mandek sik lur, iki dalane rusak. Yen terus aku kuatir malah engko prakaruan sawetara kan gak nek wong liwat blas lur iki. Ya pancene dalane wong arit lur iki, wong golek pakan, wong yang Tegalan. Terus wit-witan pinus sebagian wis ditebang lur iki karek sing gede-gede. Terus koyoke ya lagi disadap utawa dideres getah pinuse, engko coba dicedhaki lur. Iki lho sakwet dipasang kaleng akeh nggih nampung getahe lur. Coba dicedheki lur, kaya apa getah pinus suku kangge sing durung ngerti. Lagi campur banyu udan lur. Lah mergo getah pinus ki kan termasuk lemak ya, dadi gak campur karo banyu lur ki. Lah ki aku wis balik lur nanggone sing kali tak omongne mau kang banyune bening pol, bening sekali. Kediri, Pak. Nggih. Lampah mawon. Piang nggih. Pundi? Saged niki. Oh, nggih, saged. Tapi angel dalane. Dalem? Sing celak kerampiang kadose angel nggih. Nggih, sing telake soalé kan Mboten aspal, rusak nggih. Nggih. Telake tengah alas niku. Nggih. Saiki jane nggih. Nggih, jane kecil jane. Kula wapun dugi mriku dalane rusak balik. Nggih, rusak dalane mriku. Jenengan daleme pundi? Bajulan nggih nggih. Niki sampun kondur napa badhe minggah? Oh nggih nggih. Nggih Pak, monggo nggih. Bapake mau daleme bajulan arepe golek pakan lur, lagi arepe budal kuwi mau. Ki lur kaline ayo dicedhaki asale. Ki lur asale dhuwur kuwi. Wening lur. Cuma yang nggone kurang memungkinkan tinggi ngekum sikil lur. Tapi aku yang ngene iki nyawange wis seneng kok rasane. Apa meneh hawane ya wis adem. Wes jos tenan lur. Pemandangane terus ademe. Saiki jajal didelok tembusane liwat apa ngisore jembatan lur. Lagi tembusane ngisore jembatan. Saya tetep bening lur. Di jembatan lur ternyata didekek pipa terus diuruk lemah. Dadi oleh ngisore ratan. Sok kapan-kapan mrene maneh. Apik lur. Alas Dusun Margersari, Desa Bajulan, Kecamatan Loceret, Nganjuk. Iki aku wis teko warung langganan lur arepe ngopi iki. Nggone warunge Mbah Kemis. Warung iki lokasine pas cedhak karo tiketan Jolotundo lur. Iki lur jajane gorengane iki anu tape Mbah. Sing bunder. Mbah. Tape niki. Tape goreng. Ote-ote. Wes ote-ote makanan wajib nek warung neng Jawa Timur lur. Terus iki tempe goreng. Kopine siap lur. Timang aku pancen njaluk wae kopi lur separo wae, terus tak tambahi bubuk ireng ben pahit. Oke dulur-dulur iki video arepe tak akhiri. Matur nuwun dulur-dulur sing wis subscribe, wis dadi penontonku setia. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.